ketok iki perkembangan zaman asli iki ora kok maju ya. Iki wis sistem kaya kerajaan lho. Pemerintahan iku demokrasi tapi kaya-kaya awak dhewe iki wis mak kerentek iki sayuk dadi siji pilihane wis kuwi ngono. Tapi iki ya ana saka perhitungan-perhitungan saka wong-wong sing tukang ngatur-ngatur wis ana strategine dhewe yo. Soale wis mulai ketok iki. Contohnya metu neh iki saiki kan Kang Deddy Mulyadi sing terkenal Bapak Aing. Cara Kang Deddy iki nyalon presiden wis jelas berah entuk suara ya dadi siji ya no Kang Deddy Mulyadi wis ngono kuwi. Dadine iki walaupun gak ngetara bar iki terus pindah iki ini gak ngetara tapi wis turun temurun iki. Kok wis ana mulai ketok iki. Terus adat-adat Jawa, adat-adat budaya-budaya lokal wis mulai do ketok neh. Wis balik kaya zaman mono neh asline. Yo contohnya kaya nggonku dhewe ngene iki sedekah bumi wis mulai adat Jawa wis mulai do jebol kabeh neh. Wis balik no zaman kuno neh kae wis pokoke selot ketok iki.